عطر اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذوو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمتائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وخمتت النيران المعبوتة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاد ينابيعها تلك المياه وفاض وات سماوة وهي مفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno to nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi
Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Wong kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi, dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Iki sajiyah manane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'at qabala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa'at bala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Swapala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padange. Gharra' maknane banget padange. Lane darane hurron muhajjalin wong sing dikirim ning mahsyar dalam keadaan raine bersih, bersinar. Hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih banget, maktunan terus den khitani. Maktu asurati terus dipotong napa iku? Udele napa ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al-ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Jadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan, mpun maktuas surah. Usus sing tengene napa? Udel niku lha putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi, dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai. Den celai bi kuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone Nabi to suca lorone Nabi ya terus. Dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone Nabi to suca lorone Nabi. Mbone titik. Wakila lan didhawuhna apa ngene, khotana wakila lan didhawuhna apa ngene. Dadi khotana ku jadu dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan didhawuhna apa ngene. Khotana nyunati hu ing Nabi sapa jaduhu sapa mbae Nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sause hari ketujuh wakila khotanahu jaduhu ba'da sapilayalin sawiyah.
Wa ulama lan paring lan ngekeki walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar ulama wa ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ya ora tau ngaji fahire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa at'ama lan ngekeki mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya demenisen to si walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga apa. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ya soalnya urip ngono ae kok ribet malah debat malah perkara tok napa mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet wong eleke putune mergo bae yo elek dadi ribet lah Kanjeng Nabi kan wis ganteng Sayyid Abdullah yo ganteng Abdul Muthalib yo ganteng nganti Nabi Ibrahim yo ganteng puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa at'amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu dadi wingi sing dadi lakon ibune napa ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah ben ora salah-salah nah waktu salah sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Ada ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. وظهر عند ولادته خوارج بسم الله الرحمن الرحيم وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سودته وأولاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكهولة بكهل العناية عيناه وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Wa zahara inda wilayatihi khawariqu wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari, mungkin sing 7 hari berikutnya tiba nih. Mergo napa indukane simtud duror niku nderek tiba. Jadi materi simtud duror niku nginduke teng napa? Tiba. Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa? Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene simtud duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin saliyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat baik. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati baik lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-bae nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, aneh sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walilah yo kowe wali. Terus barang ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 iku kudu solusi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara misalnya. Kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae yen apa? Fadhail. Maka nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tetep semuanya itu bukan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail enggak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora kok geger loh. Padha geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kuwe ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya masyaallah.
Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin koyo umatku. Aku koyo umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih ku iso. Saya ngerti nak umatnya do kiri. Nah, akhirnya Nabi gelem-ra-gelem bergaya. Ini sakit ya Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarang. Gue pirsa nak umatnya melarang. Baduri nama. Cuma Nabi so ngakhiri melarate. Ya ku Fatul Mekah. Gue reso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabudut ya sakit. Sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baduri amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi baduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umatnya yang gak jelas wargane itu. Artinya Nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umatnya ya dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane mriki mboten masalah ana wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, seorang secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi, pertama kita ngaji, ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah, kowe selali wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot kok kula eling lho, wingi ibu saiki mbah. Nah, kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke lali, saiki zaman mbae yo. Mun kula wiri sampean ora kok penak. Nah, kalau langsung kaget, loh, kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi, berarti wingi khitab ning ibu, saya mbah. Kepikiran aku loh, ya eling tenan, maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene, sampean kan santai. Ya, mana wong budhe hebat. Rileks ya, no? Rileks. Amit-amit tenan. Ya, diteleng-eleng nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsad kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdoliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Said Abdul Ahad. Aku milih setu yo lah. Nah derek kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Derek kancaku penting ora wae wong apa. Wong di kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol mergo kiai tunggal lho. Wati wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Mereka dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Akhirnya sikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kayak lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi mati setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya mati opo ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau setu, wah gak jelas. Lah kan Nabi ya unik. Ayo Nabi Abdul Syuhur apa? Ramadan kan. Terus Abdul meneh Rajab. Abdul meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut.
Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasyarafun nabi kulidati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama nabi lahir Ramadan, mesti orang gini, wah, kanjeng nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi mana wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah, Mas. Oh, acem rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir untuk WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang pegawaian ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni Sedina, lah nak matine Setu. Apa ora ngenteni kira? Ya berarti kolkan ribet kan. Serau sangono ya. Semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sawise sangang mula. Ya butuh dukun bayi. Dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran. Dibantu Abu Lahab. Malah pas dibantu malah Abu Lahab. Masyhur dibantu lahir Nabi termasuk Abu Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab ku nek dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di sana wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Makanya kita tidak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok dikenali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Saya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham ya? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setik masih. Lah nek kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu, napa? Mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya waqilah khotanaru jaduru ba'da sab'ilayalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus
Wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotana hujatuh yo hebat, enggak ada masalah. Masalah lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iki didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no, dadi isin. Wah, kira masyhur, kowe didusi tangi habis dhewe. Ya isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jadi ulama fatwa wajib juga tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nek mbok ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon tahu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi diambak ya posisine jadi mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotana hujatuhi gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhi ku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus. Gue nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarik Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bidyatil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh dan padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kapundhut Nabi normal, meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wa wallahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, nggih, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat digilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku zira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi.
Beberapa sahabat yang ikut dari Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid, di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek, ya bagus saja bukti wawaw ya simuka minan. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Ya itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik in dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane Jawa Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbadir umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'afna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'afna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa?